winarung swaraning pratangga munyoh hangrang. Kadya asung pepuji pangastuti mring dhaping putra pinangantian kekal. Oh, dumugi mangsa kala. Tumawain kodrat saking pangwaosing Gusti ingkang murbeng dumat. Samono ana titahing Gusti kang asipat jalu. Nanjih kusumaning Bagus Muhammad Solihul Huda anetepi. Jejibahan luhur. Anetepi darmaning kodrat. Anampi wanita ingkang supedya anetepi jejering gesang hangance alaming madya. Amestuti ilo ilo ujaring para kina ingkang dahat pinundi putti. Sarta hang luluri laksita harja nulat edi entahing budaya luhung. Umiring sesanti tisti sing tias marsudi martawaning budya tulus. Sigra jumangkah Srirat Maja manten kekalih anya ketian tiga ingkang cina keting bokor kencana minangka padhaing sekar setap. Lon lon denira lumaksana Srirat Maja temanten putri. Meloking wadana sumuna gelar-gelar kadya kencana bunabar sunaring netra handamar kang wawaging pranaja sing set kapathet ing ageman pindha cengkir kading pining. Sampating busana ingkang kagembo busananing prames parinata tinon sangking mandrawa abyor mompyor pating kalebet. Nalika samana prapteng kang tinuju para pangembo puspita adi samya haler wujuding kembar mahyang kembar padha mahyang cahya. Mugi anggenipun arsa lumban wonten saputraning bebrayan tansah pikantuk cahya saking Gusti kang murbeng dumat. Tembunging pandulu catur netra ingkang linambaran budi luhur sakala wonten daya pangaribawa ingkang hambabar karsa dadya sarana pambukaning rasa ginait. Sanalika kumlawe astani Srirat Maja temanten kekalih abebalangan gantal ingkang winastan gondang kasih tiwah gondang tutur. Sigra kawistara ustang kepasta manunggaling rasa cunduk lair batosipun jumbuh kang ginayuh sembada kang sinedya. Pramila daya daya sang pinangantian putri laju ajeng kusarwi sumbah pring kang raka. Wanita kudu wani ditata wani nata. Madhep mrantep ringkang den suwitan nanjih kusumaning Bagus Solihul Huda sigra amita antiga pecah sanalika pralambang wonten madyaning bebrayan putra pinangantian kekalih kedah saged pecah. Pikir anggenipun pados guna kaya wing pakarti ampun ngantos jagaken tiyang sepah kekal. Puno sembah giamiji samparan ingkang raka pralapita hangi cali saliring sukresta tulus mulya mangkih raharja. Katon kambang gumambanging sekar triwarna ingkang aning jrobokor kencana wujuding mawar plati miwahkan yekti punika to pralapita. Kalamun binawaring tembung manis lumantar kedaling lati datya pambukaning karya tama kang anggung kumantil kandeling padoning netra tumameng tungtunging nol. Kawistara ugi putra pinanten kekalih jajar semanding akekanden astoraket keketan genggang sarim sanepur ingkang kula kumebyar kulut.
Wiwakawis toro kau triwujute ngutersa kembaran kang winadan lauk kang maneka warna pralambang matyaning bebrayan putra pinantian kekalih anggenipun pados guna kaya ing pakar pados nafkah wonten pundi kemawon mugia tansah kinekering sih katres dan saketo hatut runtut gandeng rintingan ngantos wujuting kaken kaken ninen ninen paripurna panggih satu hutrep pindo curiga panggih warongko bepasan balung rong ceklek daging rong tempel getih rong tetes wis panunggal dadya sajuga sang jejaka miwasang kenyawus nunggaling karep nunggal ati nunggal raga nunggal jiwa paraning sedya hanilaralap jejaka miwah kenyo saperlu alayaran wonten samudraning bebrayan putra pinantian kekaliwus sinegepan sintur ingkang hawarni rekta miwasita arsa jengkar tinuntun dening penjeranipun bapa sono kadherekaken dening penjeranipun bapa ibu Wiji Lestari lon lon denira lumaksana jengkar saking sasana panggih tumuju wonten ing sasana dampar pinaket saperlu hang lampahi adicara jangkep panggih adicara krubungan ingkang kawiwiti adicara bobot timbang nalika samono wis prapteng kang tinuju sigra kalanggaken putra pinangantian kekali wonten ing sasana dampar pinang pinangku dening panjenenganipun bapa sahono kakung kanan putri ker mesti timbang putra pinangantian kekalih sanyoto timbang bibit bebet bobote ya timbang katresnan punika pralambang madyaning bebrayan samangke anggenipun anggula wentah putra pinangantian kekalih panjenenganipun bapa sahono ampun ngantos bedak-bedaken pundi putra mantu lan pundi putra priyangga sageta kekalipun karengkuh karangkul kagulawan rah kados dene putranipun pribak nalika samono kawistara us kawisuda dening bapa sahono dalah ibu Dewi Lestari putra pinangantian kekalih minangka raja sedina ratu sadalu mugia tansah sageta kumpul salagur kumpul sadapur dados sadulur wonten sampun paripurna adi cara bapa timbang kalajengaken adi cara serah guna kaya tampa guna kaya kawistara wis angasta wujuding kantong bolong ingkang isi beras kawak kacang kawak dhele kawak mujudaken gegambaran bilih wong liya bisa dadi sanak punika gegambaran bilih madyaning bebrayan samangke nak Mas Bagus Huda minangka pamimpin wonten madyaning bebrayan kedah saged paring nafkah dohir ugi nafkah batin sepados madyaning bebrayan samangke putra pinangantian kekalih tansah cinekapaning sandang pangan tuwin pak wonten sampun paripurna adicara kacar kucur ugi ingkang sinebat serah guna kaya tampa guna kaya kalajengaken adicara dahar walimah
nalika samono putra pinangantian kekalih uskaturi wujuding sekul punan wujuding bogo hondrowino trengku sumor mesing madu kang kapupuk katangkep mawi lauk kang maneka warna pralambang sampun manangkep sih katresnan putra pinangantian kekalih. Sampun mana keping manah bilih padyaning bebrayan kebak ing gudho panggudho lan ridu pangridu tentu wonten rasa pait asin pedes ananging samangke kalamuntuh putra pinangantian kekalih saged sedya tuhu asah asih asuh setunggalan setunggalipun tentu badhe saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Wonten bilih pralambang abot padha cinunjung enteng padha cinangki nalika samono nak pas bagus udah atau tulang meringkang rayi kebak ing rasa asih Sutresna dilir gumantos wong ayu Fitri atau tulang meringkang rokok kebak ing rasa asih Sutresna wonten sampun paripurna dahar walimah kalajengaken unjuk kerta wening punika mriki sabaring pakarti ingkang arsa linapan mugya linambaran peninging penggalih piwah penebing kaldu kang tinemuh ayo ayem angayo sangya pertama kakung Sumawana Putri tadjeh pekaten kula wau lepai kadicara grobongan adanging sepedah malih minangka pungkasaning adicara kerobongan wonten madyaning suka boten kakilapan panjenenganipun Bapak Saono sekalian Ibu Agaturi Kadang Desan Sutresna sepados kepareng lenggah jinajaran awit ingkang samangke badhe hanampi sengkeming putra pinangantian kekalih. Ugi boten kata lomben ngaturaken sugeng dahar nggih kados pipa sugata kagem para tamu undangan. Penjeranipun Bapak Saono sekalian Ibu sampun lenggah aben ajeng jinajaran kalian Kadang Desan Sutresna lajeng penjeranipun Bapak Sayidan Telasan Ibu Siti Asiyah pramila adicara sungkeming putra pinangantian kekalih enggal kawiwiti bangkit saking dampak lumarap angap yang toro pring poro pinundi estining penggalih uhung sumudyo sumungkem hangus popo padaning kang romo dalah iki jero sumungkem putra pinangantian kekalih enget marang purwaning dumati enget marang romo lan ibu ingkang sampun sembodo hangukir jiwa raga
ingkang sampun panglaliti ngang kula wentah wiwit timur ngantos akhiring dewas. Sanalika hakes kekes kadya lulusan otot bebayu angga hangalungkruk pindha kau kiwah kecil bangunan dikaniro ars duh Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu sembah sungkem kula. Kang putra ngaturaken pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu kang putra ngaturaken pangapunten. Nyuwun pangestu panjenengan Kanjeng Rama. Wonten ing lelungsen punika kang putra dereng saged paring piwales punapa punapa ananging kula Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu sampun kadhawah pastuning jodho kula kedah ngabekti dhateng kang raka Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Pangestu saking panjenengan Kanjeng Rama ingkang tansah kawula ajeng. Iya nggih Pak. Wong bagus lan kowe wong ayu nggih tak tampa sungkem pangestune Rama lan Ibu wae tampan nggo. Ing lelungsan iki nggih sira topo ngae rasane ati Rama lan Ibu kene kekutengan wis dadi kasunyatan. Awakmu wis menunggu dening priya priya kang bagus rupane ya bagus akhlak engger mugi iso dadi imam parko marang para alim para ulama yoga bekti karo wong tuwa bekti nusa bangsa lan agama mulyong Kanjeng Rama Kanjeng Ibu saja pertama ada jenis kalau mau lapaikan dicoro pangkat beban putar penyakit dan kekali mujetakan kegambaran atau sarun mobile akhirnya pun mangun berayan samangke menawi kepengen dikantuk rito soho berkah para kasangkeng Allah subhanahu wa ta'ala kedah sakit ngabekti dateng tiang sepah kekali bekti dateng moro sepah kekali. Oke, boten kata lompen, ngaturi suping dahar nggih kagem para tamu undangan, sinarengan agaturi panjenengan samangke, samangke pun dahar, semoga kalau aturi ingkang badhe foto bersama mempelai berdua, kami persilakan untuk menuju dekorasinya. Sekalian memberikan ucapan selamat kepada mempelai berdua.